Pun rampung, Kang. Ya, alhamdulillah. Pengon Pak Dewanti. Nggih. Niki nggih winan apa, Pak De? Bibitipun 805. Umure pun pinten nika bibitane? Umure kawan 3 bulan. Kuwe renek banyu lur. Pernah banyu, Kang? Tujune ya cedak kalen kan diesel. Dieselnya telat kali ini. Diesel telat ngasihan. Telat. Asat. Sat. Mampeng mawon, De. Niki wiwit tanem sekeng jam pinten, De? Jam setengah 6 pun mangkat. Setengah 6 pun mangkat. Nggih, ke karang tengah. Pak. Ngampel karang tengah. Nggih. Jam gangsal ring dia mau kok. Kayak dugi mriki jam pinten sekitare niku wau? Jam itu langkung. Jam 7 langkung nggih. Nggih. Kayak itu ya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat sedulur dimanapun berada, pada kesempatan kali ini kita sedang berada di area lahan pertanian Desa Saradan, Kecamatan Baturno, Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah. Dan ini kita sedang berada di area lahan persawahan Pak Wanti dari Kampung Ngampel, Kelurahan Karangtengah, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah, yang pada hari ini sedang tandur pari atau tanam padi. Dan ini nanti kita akan meliput kegiatan sedulur tani yang sedang tandur pari hingga waktu makan siang bersama di gubuk persawahan ini. Mampang mawon, De. Niki wau sedanten rencange tiyang pinten niki? Yang 11. Mugi-mugi cepet rampung niki mengke. Niki wau numpak truk nggih, De? Nggih. Meruput nang niku enjing saking mriku. Nggak gangsal pun persiapan mangkat. Niki wir nggih ditanam De. Pinten-pinten niki? Kalih-kalih namungan. Mawon le. Nggih. Arak-arak niki. Nggih niki arak-arak, Pak. Kathah sukete. Wah, kathah niki. Oh, apa to, Kak? Wala, toyane mboten enten nggih, Mas? Tenan dereng dugi to yani. Dereng dugi nggih. Dereng dugi. Marai kembroh to Pak banyu. Diesel nggih niki ndek wingi nggih. Iya, diesel. Oh, sik dingge anu nggih sing langtar nika nggih. Nggih, gampang traktor.
Oh, sukete kuatah iki ya nggih. Wadah Pak. Pak di banyu ini aku wedi adem, Malan. pilek nah adem. Penak ngeten iki? Nggih. Nang ngeten iki. Penak asatan. Apa ya? Biasane nek tandur mriki rampungnya sekitar jam pinten, Deh? Oh, niki mapan nggih? Naneme rada benten iki. Arang iwir. Nah, arang iwir luwih cepet nggih, Deh? Sade toyane. Nggih, Sob. Angel ditanemi. Berarti angel. Nggih. Telat.
mawon Pak De. Niki sih diesel nggih. Sik, diesel sing kalen. Nggih, nggih. Kedek wingi nggih den diesel e. Pun 3 dinten nggih. Niki karang tengah mereka nembe usum napa, De? Napa nggih usum tandur nggih? Nggih tanam dawane kunir ngoten iki. Tanam kunir nggih. Nggih jahe ngoten. Kunir jahe. Nggih. Nek jagung nggih tanam mboten, De? Mboten. Mboten. Oh, nek karang tengah mboten nanam jagung nggih. Mboten. Nak namung pantun kalih kunir jahe ngoten. Nggih. Pun dugi kedoan ngisor nggih, De. Nggih rampung niki mengke. Tesenam kedok nggih. Pripun? Kalih jam napa kalih dinten? Pak, niki mengke nggih. Jam-jam kalih napa jam? Jam pinten to Pak sakniki? Niki jam 11 lebih. Jam 11. Jam 11 langkung sekedhik. Tesih 6 kedhok nggih sing dereng. Tesih 6 kedhok.
Berarti tandur langsung dipupuk nih Pak De. Pupuknya apa nih? Bos kali hore ya. Oh niki masalah Toyane Pak. toyane nggih masalah. Nek biasane letih 1 mingguan nggih, Dik. Kalau boten asal dinten. Gangsal dinten. Persiapan makan siang bersama lur, ini di gubuk sawah. Nggih. Niki langsung dipupuk nggih, Lek. Nggih. Masalahnya napa kirang toya niki nggih? Nggih. Selak. Oh nggih, selasan nggih. Ndek wingi kula tanglet biasanya jaraknya 1 minggu kayak. Jarak normal pemupukan 1 minggu. Nggih. Ini waktunya istirahat dulu lur, untuk makan siang bersama. Ini sekitar pukul 12 siang. Kek monggo Pak, kek mriki Mbak. Gek mriku Dek sekecane Dek. Di ngene sambel. Walah menune tradisional niki. Masakan kampung Gudangan. Oleh tempe bacem. Ikan. Niku sambel ayam, telur gue lah menune komplit niki lur. Wes. Niku dereng dibuka niku lawuhe. Niki. Buka niki. Iki kita enten lur niki dereng dibuka. Nggih, ayame. Oh, nggih. Ayam goreng. Ayam goreng tesian. Niki ayam, Pak. Ayam goreng. Terus niki gudangan. Niku bumbune dereng diuleng. Dene kok. Sayur bening. Niki enten sayur bening kian lur, komplit niki menune. Ajang kok. Nggih.
Gak manggon mriki, gak sarang-sarang. Ceritane, Dik. Menune komplit nih luar wis. Iki oseng-oseng tempe nggih enten. Komplit niki. Seger niki, nadhi enten kan gubuk sawah. Senes gubuk asmara, Pak. Asmarane sih teka-teki niki. Neng gubuk asmara. Neng kene. Bukan kayak tayop, campure. Dibukai yo, anu arep guna yo. Nak buka lagi yo. Lagi lho kadang. Apa? Halo, ada. Buat nang langsung urung. Dulur kae. Ternyata jadi balai kayak gini. Nya, nek ini. Ya. Sing. Nggih, wonten gluduk mugi-mugi gek Jawa, Dik. Nggih. Lah, niki sawah-sawah do asat garing iki. Apa? Keseng? Nggih. Jadi tinggal. Oh iya. Iki lho rasane sejen ngoseng kok. Bukaan. Kuwi ya iso oke. Oke, dia iku kan. Ang sisan. Nyambane kami ka. Ini. Ya. Bakal film kutu-kutu apa? Asmara. Lagi. Kowe matang apa ora? Ada mana kuwi? Ora saya, Pak. Sisan to? Iya. Ora iki sisan. Yo, komplit iki. Satu ae. Iya. Ki oseng. Ora rasa. Oke. Oke, tidak nang ngerane gula kuwi. Bapak iki nang-nang. Kayak iki kok. Foto tiri. Foto ora. Ini tuh ini. Ya. Ini motone mesti dikomonan. Yakin. Apa? Coba. Oh tuh, Bapak Nelin. Wah, tembok. Iki ora. Apa? Kok enggak apa? Ini pun jajan. Ini lho. Wani sambel. Oh, yo tak bisa. Bang. Kali bisa ketepung Pak. Pulang ning kerso. Nyamplung lho kok bumbune. Gua manggo bae. Sambel namu kok ning kok dikek ukane. Maklum ya. Oh, sing warna juga sik ya. Wes ya wong macam macam. Ternuan. Wes kang lebih. Enggak. Dia malah Sambil buat ini buat benten buat kalau lantar. Coba eras banget. Yo, nasi mulu yo. Coba larang, Bo. Heeh. Bumbu yang sithik-sithik. Coba ora nang. Ayo baik. Coba kabeh. Kok ora? Atur sam. Ini mau. Kono, Mbak. Oh, Mbak. Apa? Oscar. Lha kok Mbok? Noh, pagon. 12. Ini nang ngarepe yo 12. Yo, teman-teman mulan dulu. Karo nurone lobok kok. Wah, tenan. Yo air kor kebasan. Aku seneng lah. Kurang jelas. Oh, nek ora mani. Tak uyo. Tapi banget rainbow. Kacang. Kokolan. Kalau itu kokolannya itu.
Ambil tambah aja. Kayak kita yang ada coba. Tegane. Masih mesan. Ora ngene. Mbok nek sini taruh le. Iya, masih mesan. Wong kino ana ngawas. Iya. Ayo, Dik. Tak ora Jangan ya, ya. Jangan bang lepas ini bawa. Keri ini bawa. Banyak ketang Bu. Kandono, kandono. Cipare bara. Kandono yang milih sak. June. Berapa nih? Mbak sidak nih oleh memacam di sini. Mbak. Ojo ke lemacam nggak kentek nasi kap. Itu pada mbak jaluk ya. Yang ini gua alami. Nah, kentan ra gelep ora ya aku. Lu wakine pol. Kan bawa udah anu. Niki kula matur nuwun nggih. Mugi-mugi tandurane pari subur makmur, panene kathah berkah melimpah nggih. Tur nuwun semawon niki. Pak Dewanti niki kula ajeng nyuwun pamit, matur nuwun. Mugi-mugi tandurane pantun niki subur makmur, panene kathah berkah melimpah nggih, Pak De. Amin, amin, nggih, nggih. Ngenten klentak-klentune kula nggih nyuwun pangapunten nggih. Nggih, sami-sami.